Kursi sudut Mas, harga mulai 2.900.000. Bahannya apa kok Mas? Bahannya kayu jati asli. Heeh. Nek ora jati gak usah kok bayar. Di barang iki. Nah iki jenenge kursi sudut minimalis Mas. Ya Oh toh? iya, heeh. Motife wis marmer, glowing Mas. Masuk, Ya toh? Mas, iki. Mm-mm. Sudutane gede Mas, 2 meter 10 kali 2 meter. Seroso iki Mas ya. Oh sapa toh? Oke. Cukup 2.900.000. Misalnya milih motif enak ora Mas Oh, pilihannya? banyak motif request warna akeh. Sing natural ki enak Mas ya. Akeh toh. Oh iya, Kowe heeh. kena duduk larang iki Mas. Ndi iki? Jenenge kursi sudut bagong. Nah, gelungane gede Mas, tangane ya gede ngene iki. Jangan masuk Mas. Masuk toh? Ya. Speknya nggih laci wisan Mas. Ndi Mas lacine iki? Lacine iki lho. Nah, ngene lacine iki lho. Wah, laci rahasia iki. Laci rahasia nggih tambah aku. Heeh. Dadah klobot bako masuk ipol iki Mas. Nah, Jane. jas toh. Nah, ini cukup regane murah iki. Piro Mas sing Iki iki? 3.600.000. Pilih motif ya iso Mas. Bebas, boleh motif warna bebas toh. Oke, misalnya tuku sak set kirim neng Purbalingga kono iso ora Mas? Yo bangga iso gratis ongkir bayare COD. Wis. Neng wilayah diae free ongkir iki. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja dan Madura, Mas. Oke, Ah. cara ordering piye Mas? Alah masuk Bioprop Mas Budi Bebu Wintur kuwi, ya Ya. lewat ke bawah Bioprop kuwi jeneng Bapak titik ni to wi. Heeh. Iki lewat 1 kali terbang ke aku langsung. Oke, mulai berapa Mas regane? 2.900.000. Oke.